Ya oke, Dik Galuh. Oh sing melek karek aku dhewe lho. Dik Galuh nggih. Karo Pak yo kancamu cek melek kabeh. Ning sing gak betah melek kuwi biasane kuwi anu lho. Harimin. Panjak mburike wis entuk wis entek udut pirang glintir. Yo nek udut di tanah memang kuwi kelangenane Piyayi Kakung Mbak Galuh. Tapi nek Mbah Satin no. Kula nggih seneng udut. Udut. Nggih. Tapi udute sampeyan sing papak napa sing licip? Mboten. Maksude iki papak kuwi lho aja salah persepsi. Nek papak kuwi kan iki geru. Oh, ngaten. Enek sing jenenge rokok alang-alang. Kuwi nek wong dhisik lek ngarani rokok Jawa, kuwi lincip. Lah senenge rokoke sing ireng to. Ireng. Oh, ireng kuwi anu. Serutu, kuwi rega larang. Tapi nek Pak Lasno jenenge nek rokok jere anu, Tingwe. Nek Mbah Lasno kuwi Tingwe, tuku 3 nyang baun. Weluke padha karo pediang. Walah nek diwoke rokoke segala mau. Monggo dilanjut karo nggo melek-melekan sing icik melek nang kene. Monggo. Tak tunggoni. Wis loro, Mbak. Ora usah nganggo surya. Wengi-wengi. Wengi. Wong wis jam piro ki kok. Nah. Aku yo melok udu lho, Mas Lasno. Nggih, kabeh kula bagi. Ora sah. Aku sesuk tak ngedos dhewe. Monggo. Omben. Nek tibuk anu bir senengane. Cik gandang Mas Lasno. Tasik nelek niki kok. Andang. Melek kan melek. Kok nganggo anu lho ya. Nganggo kuda nyungklang. Nggih kuda nyungklang tupake sang banci iki to. Iya. Kuwi komplete ku nek rambok